Panjenengan atur panglipur. Nggih. Napa niki nggih? Atur Pak Sri Jono mbok bilih sedaya ingkang kepareng nderekaken rawuhipun besan sarana nganti panganten lenggah prayogi ing sasana pinanci kasumanggaaken sinartan nampi suwantenipun ajeng Retna Muninggar. Manut panjenengan Nyuwun setya tuhu. Setya tuhu. Lah nggih. Sinambi ndongaaken kalian temanten ya jeng. Mugi tindakipun temanten pinaringan ujeng niskala tak dongake srana dandang gula. Kawisuda dipun wisuda wonten dinten Minggu. Nggih, ingkang sampun kepungkur wonten bodheh. Bodheh mundu tulung. Nggih. Panganten sarimbit mugi tansah manggih bagya mulya. Kula madhep mriku menghormati kalian keluarga ageng saking Gir Tengah ingkang dipun sesepuhi Bapak Tikno. Oh nggih. Mangke dipun sun berkahipun milih piyambak milih Dik Sinta saged Dik Niken saged ngersake panjenengan ya ora apa-apa. Siap. Mugi tansah bagya mulya. Ampun niki mau. Nggih. Nggih. Lah kula iki wis barang ya ora krasa. Lah nggih. Atot runtut bebrayane madhep mriku ngurmati kalian pepunden-pepunden saking Grintingan, Ringin, Canguk lan sanes-sanesipun. Sakniki mriku. Nggih, kalian ngurmati kalian Pak Wirasuwara nika. Sinten? Asmanipun kula kesupen mawon. Mengke dipun suwun gojeke bawa rezeki. Oh, Pak Citra. Oh nggih. Nelu mintu ayam tentrem lahir lan batin kadherekaken dening putra kelawar panganten sawatawis ngadani tata cara nggih wonten margi mugi-mugi rancak kunjuk ngarsanipun ingkang pinitaya maligi rias manten juru sembaga kasumanggaaken sembada kang jinong ko jumbo kangge nayo madhep mriku menghormati kalian Mas Cantang Balung saking Sidorejo. Oh nggih. Riyen nate njing panjenengan kula jepak ngoten. Nganti sakniki mungkin pun tek taun ora sida jeng. Mas Sartono, Mas Edi. Bangkit handapuk keluarga kang sakinah mawaddah warahmah yakti hayu hayune kala
pangganipun sakniki. Nggih. Panjenengan mandhap nggih mboten napa-napa. Enten mriki riyin nggih malah resik. Oke. Mriko nek sandale gobak lemah. Mboten napa-napa. Nggih. Nggih manut panjenengan. Aku kan setya satu nganti saiki langgam setya tuhu katuraken dening Ajeng Retna Muningkar mracenani bilih lampahing tata cara ing sasana pinanci sang panganten sambit ndongapurna nulya kepareng kakanthi dening Kang Rama Ibu besan tinampi dening Bapak Yatna Wiyana linenggahaken wonten ing sasana Adimulya. Aku kan setya satu nganti saiki
Nggih, matur nuwun wonten asinipun Ajeng Retna Muninggar. Para tamu, para pinisepuh kawuryan Sang Putra Pinargya sampun prapting unggian sasana dimulya lenggah kadherekaken ingkang Rama ingkang Ibu. Nyarengi rawuhipun keluarga ageng besan kasuwun sarana lenggah panayogi kanthi mardika keparenga minangkani panyun pamangku karsa semanten kathahipun ing kasdurawuh tinata tinampi dening Bapak Ibu among rawuh kasuwun panjenengan kersa nuhuni lenggah ing sasana pinanci. Semanten ugi wonten rasanipun keluarga ing kepareng nampi rawuhipun besan panginten sedaya sampun sampat lenggah kanthi prayogi kepareng atur uninga dhateng kula bilih lampahing tata cara mangke nulya tinarbuka. Para tamu, para pinisepuh nderekaken ingkang kepareng kasdurawuh saestu Sekar Langit Campur Sari saking Kembang Sari Merian Taman Sari Kabupaten Boyolali kepareng nampi panjenengan ngerantos lenggah panjenengan sedaya sampun prayogi kula sak para kanca kepareng atur panglimpur lumantar ajeng Sinta Tri Ningsih Sarjana Seni. Sekar alright. Kados pundi kabaripun diajeng? Sek. Alhamdulillah pinaringan sehat lan waras, Pak. Nggih. Pokoke sangu utawa modal pertama ki anggere wis sehat tur waras. Lah niku mun sak segere. Sak segere. Nggih. Ini ajeng sehat kurang waras sithik ngoten niku ya tetep dadi cacatan. Nggih kurang siji, Pak. Nggih. Sehat waras tur ndek dhuwit. Oh nggih. Arep sehat arep waras nek ra ndek dhuwit ya padha ae. Ali ya padha wae arep ndek dhuwit akeh ora sehat, ora waras ngono ya apa. Triprakara niku. Triprakara manungsa sing datan bisa ngira-ira. Nggih. Nek ra nggo dhuwit ya gutela-telo ngoten. Nggih. Sowan wonten grintingan. Wonten grintingan. Nggih, Ngeten iki rak ya padha ae sowan ten ngene Brayat piyambak to, Pak. Nggih, yen kula pitados amargi panjenengan Mas Dwianto ngoten niku pancen trah grintingan. Trah grintingan, nggih. Mila yen panjenengan ngendika keluarga kula grintingan kathah leres pas. Leres, nggih. Ning kula kan ndumuk ngono kuwi kula ya bingung. Ndumuk sinten? Sedulur. Oh, ngaten. Nggih, Mbah Pur. Nggih. Soale nggih kula mung melu cas-casan. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, menika kalian nyerantu Nggih. Radiocara. Nggih, tata cara kula tasih nenggo dawuhipun Pak Srijono. Pengaten. Lakar yen kula kesesa engko ndak darani halu mancang. Halo mancang, Lah, nggih. Menika Caos Panglipur rumiyin Caos nggih, Pak. Panglipur, Nggih, panjenengan bawa malih mboten? Mboten. Ingkang dipun suwun bawa Dik Sinta. Oh. Ingkang saken Mas Edi Sartono niki wau. Ala jenengan ora tumbak cucukan. Tenan kula iki nek matur ki napa entene? Mboten. Lek Sartono niku nek ngersake nganggo dhuwit, jenengan apa tumbak Oh, cucukan. nggih. Nek niki wau dereng kok berarti Lah, dereng. tapi ambakipun nggih nek ngoten nggih mboten Berarti napa-napa. dereng ngersake. Nggih. Nggih, dereng tuku. Nggih. Dereng ngersake. Nyuwun pelok barang ya, Mas. Pelok barang nggih mawon. Lah, Niki mboten kesesa, Pak. mboten kesesa witenan kesesa ya selak ngopo. Lah, nggih.
Sowan ngantos maghrib kok ya nggih Pak. Nggih. Nggih. Sekar langit iki ning glintingan kaya ning omahe dhewe. Nggih tenan, heeh. Betah. Lah karo wonten mriki, wonten ngisor mriku sekar langit. Nggih. Kilen mriku sekar langit, heeh. Mriko sekar langit. Sekar langit elok tenan nggih. Tenan. Matur nuwun dawa. Nggih, dawuh jenengan nggih, Pak. Nggih. Ya tak ingerono, tak ingerin. Lah nggih to witenen Mas Edi wonten mriku. Mengke kula nggih ngeri mriki, kula nggih ngurmati para yoga. Lah nggih. Nggih ndak mung nonton. Mesake Pak wonten omah niku pun boten dihormati bojo. Nggih. Nggih. Dipun aturaken nggih. Nggih. Wulan purnama
karawitan campur sari sekar langit nderekaken keluarga ageng besan ingkang sedaya wanci puniki sampun pikantuk lenggahan kanthi martika kasun lenggah sasuwipun selendang sutra naya Bapak Sri Jono Ngati Pakarya. Sowanipun Sekar Langit ajeng Sinta